Jatuh lagi, Beb. Jatuh, Kang Rono. Aku kesel. Walah, ngono kesel. Masuk. Oh, ya wis. Tadi, ora apa? Ambuk ya? Iya, ya. Oke. Halo, ngasese. Yo, kumusul. Boyok-boyok ini iki yo mulai anu, Mbah. Stoke murid adik iki piro e? Umure awake dhewe wis 75. Iya, gak kroso, Mbah. Omai mantanmu satu lagi, Mbah. Nah, ini wis gedhe iki. Kene mana dalan dalan ono. Oh iya, pokoknya di kono, enak gedhe. Mbak. Ayu-ayu arek ini yo. Iya, koyo nom-noman kobian iki. Oh iya, ayu areko. Alah, aja ngono. Nesu ah. Yo nesu ta, gak dilem. Ya wis nesu ah. Panas bah yo ndek ini. Yoi, lali rang kepai mangi. Tapi iya jane lali yo. Eh, hey, selalu we. Dulu. Lapi keder-keder iki. Apa e? Ut. Sapa? Supri, Mbah. Oh, angkatan-angkatan, bene penting. Halo, lapo Pri? Gak apa-apa, Mbah, sampe nondi. Aku nomai anu, mantanmu sapa jenenge? Makpar. Nomai Makpar. Lapo nungkono ke? Lapo, Mbah? Luwele. Breakfast. Breakfast. Iya. Nyusulo le. Aku ora roh alamate. Google Map yo. Yo. Oke. Yo. Ya wis. Oke. Aman. Guanggu ae Supri iki. Iya, karo weteng luwe ni. Ayo, lanjut ta perjalanan ni. Ayo wis. Yo, tapi golek mulih mampir ini sik yo. Oh, nang iki ya, Mbah? Iya. Iki opo e? Rumah sehat iku ki. Oh, rumah sehat yo. Tempatnya ndek ndi ki? Dek watu. Oh, iku nggone tempatnya aksesoris-aksesoris buah tangan engko. Oh, kreatif ngono iku yo. Iya, kan iki kan desa wisata sih gini iki. Oh, iya ya, watu iku desa wisata. Iya. Api. Ayo wis, ayo. Yo, engko mampir yo. Yo. Delok-delok ayo. Cus. Iya. Aku ditinggal. Yo, mamane ki Dedi. Kok lo mek e? Kok ah. Yo, yo. Gini yo ya iki mai dadi hah celun sik beb langsung kan gak kok nyuk beb apa raomes. Oh iya eh bojoku ya jangan celun ya sik sabar oh nggih cus. Rujak telu. Oh nggih. Lah sijine sapa? Supri lah, OTW arek iki. Oh wis OTW ya? Iya. Oh iya. Genteni ae. Mbok pinten nggih? Beb, nanggo piro? 7. Ngan piro, Beb? Aku 3 ae wis. Oh iya. Yo mbiyen ke lek nggonku pacaran yang dikene. Dendi ndek kene. Iya, ya iki kursi saksi bisu iki mbiyen ki. Penak men. Oh, iya. Lapoe ngono ki jal. Ya cangkruk. Mbiyen pacaran nek tembuke wong tuane ngono kae. Madu. Mbah, dalem dhewe iki niat makmu apa piye ndek kene mang ki? Ya mangan luwe. Sajane nesu e, Beb. Ndak kate gak nesu ya apa, Beb? Sampean ngomongi ngono. Masa lalu itu jangan diingat-ingat, cukup dikenang. Dan tidak usah diomongkan. Oh iya. Aku gak ada selalian Beb ini. Saman ke yang mau ngerti. Ono aku di sampingmu. Iya ya Beb. Sepurane ya. Iya. Baik kan sih. Ayo. Tapi mana lu cek? Tau lagi dewe ini wis. Bisa lah Beb. So. Saman pacaran ngambek Sugiono kok wis suwe ya?
Oh ya wis suwe. Biyen ya mesra, biyen sik enom. Mesra-mesra. Saiki wis tuwek kok. Iya, saiki aku wis leren, saiki sampean sing nerusne ngono lho. Saiki luwih mesra nang aku. Iya, sampean gawe selawase ya. Nggih, amin. Iya, aku tak uleke dhewe iki. Iya, Nyo. Aman jagong ngono Mbak Sugiono. Sik Beb yo, sabar. Oh iya Beb, tanteni. Piye kabare? Alhamdulillah. Wis suwe ya gak ketemu ya? Iya. Yo padha seger waras. Amin. Terakhir ben ketemu ya pas cik nom-nome dhewean. Iya, saiki wis padha suwe. Aku wis lalian kok. Iya padha. Kerjae lancar ae. Ya lancar dulu. Oh, alhamdulillah. Amin. Wes. Saman terusne iki. Saman ngapa iku omong-omongan? Malah ngomongnya cemburu bebek. Oh, ya ya wes aku tak terus ning rujak saman rene. Nggih. Ngomong apa ae iki, Mang? Ora ngomong apa-apa. Ya wes dinteni rujake. Kok wis mari ngene. Iki rujak. Oh, nggih. Mangan sik, Beb. Tak mangan sik ya. Ya. Enak sih. Aku bet nguyuh, Beb. Oh, ya wis. Tak tunggane. Tunggane ya. Ya. Timang urung nguyuh blas aku. Iya. Tak nang mburi sik. Oke. Tuh, kene sik Beb. Aku delangen nek. Yo, mosok eling biyen. Kowangen aku. Oh. Memes banget Beb, rasane Beb. Mosok. Mantul. Sik. Oh, nek Supri. Wes. Ntar ono Beb. Lho, Mbah. Wis apa, Pri? Dewe, Mbah. Oh, ya kawan delmen. Iya, kene kono, Mbah. Mbah wedok nang ndi? Oh, jenang Yuri, Mang. Belum pas balik, Bang. Iya. Lho, Mbah. Lah bojomu nang ndi, Pri? Mbah, bojoku ra ono nang omah. Wangel arek ora tau petuk aku wis. Jarum jahe kok mek luruh mbah. Oh jadi kayak noise tuh ya. Kurung-kurung mari. Kurung mari? Iya. Tak pangan sih ya. Loh. Ya sih no. Nggak apa mbah. Nang ngantru tuku pacul. Pacul lali mampir nang pasar Sekar. Melaku-melaku nang watu kidul. Ojo lali rujake makpar. Yee rasanya memes sekali. Tak pangan mbah ya. Monggo. Bulan no. Eh? Tulang dong? Enggak. Ya, tulang mantanmu. Mana nasi bebek? Mas tuwek, katik tulang-tulangan. Meri ya. Usai mantanmu mau enak nih, Bay. Eh? Iya, no? Jos, keren itu nggali. Rujak kun di, Mbak? Sita lah. Enak. Mantul toh? Mantul. Oh, nggih. Napa yo? Sane yo, aku mbek Sujono wis ana hubungan apa. Oh, nggih, mboten napa-napa yo. Tapi lho pun iki disepuro. Oh, nggih. Kula mboten cemburu kok. Ayo dipangan, Mbah. Nah, kandhane. Aku mbek mantan wis gak apa-apa. Aku setia mbek kowe. Iya, yo aku kowe gak cemburu. Yowen dan semakna yo. Gimana kau mantan sama nak bah? Iya no. Kamu mana mau wahyu ni? Iya. Cepat nak pergi. Aku kerungu. Ayo dipangan. Yo. Yang rujak ewena ini. Memas banget. Ini terkenal dek watu.
Orang mana? Nama sama kanggang ini. Oh iya, lali.